Tapi iku dheke duwe ciri kodam teko leluhur utawa pendamping iku macan putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, rahayu, rahayu. Sang dumadi para sedherek, sedulur. Niki dinten langsung dinten Minggu Wage. Nah, Minggu Wage niki nggih karaktere niku kaku. Karaktere niki kaku, wonge keras kepala. Nah, gak gampang diatur, gampang lesunan, tapi dhek iku gemi. Gemi dalam arti perduitan. Nah, gemi dalam arti perduitan. Tapi niku cirine dhek emosine ku beku-beku. Nah, beku-beku dalam arti beku-beku iku sering tukaran sakjerone awake dhewe. Nah, beku-beku angen-angene iku kepengin rono tapi gak sedo, kepengin rono gak sedo. Dadi tukaran ning jero awake dhewe. Umpamane ana kekarepan utawa piye, ndek piye, ya iku sering gagal. Sering gagal. Tapi dhek duwe ciri. Cirine iku piye? Wonge iku meneng gak kakano polah, gak kakano wong. Apa sing dituju ya budal. Apa sing dilakoni dilakoni. Iku Minggu Wage. Tapi iku dheke duwe ciri kodam teko leluhur utawa pendamping iku macan putih. Nah, Minggu Wage iku cakra jantung langit. Cakra jantung langit. Nah, ibaratnya sabda lan unine iku ya mumpuni. Cuma dheke iku istilahnya gak iso mengendalikan awake. Nah, ngono. Tapi nek soal rezeki utawa jodoh iku gampang. Gampang. Rezeki lan jodoh iku gampang. Nek rezekian dhek iku golek ning ndi wae gampang. Kowe cara mbaitan lah. Kowe cara tangane iku tangan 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 apa jenenge? Tangan piring, intine tangan piring iki langsung ngetong ora ngene. Ngono. Ibaratnya tangan piring iki mlumah. Mlumah ora mengkurep. Tapi wonge iku gemi dalam arti perduitan. Nah, tapi nek wis kadung dilarani gak wedok, aja takok. Iku ciri-cirine Minggu Wage. Nah, wis kadung dilarani gak wedok wis gak peduli. Intine gak peduli iku gak mau tahu. Wis membaleni nek urung teng iku lan jodohku. Iku ciri-cirine Minggu Wage. Cobane ya luar biasa deh. Ngono, coba. Gampang apa jenenge gue cara pergaulan niku ya umpamane pergaulan niku karo kanca-kanca iki dijauhkan. Nah, intine niku seneng menyendiri deh. Seneng menyendiri. Seneng menyendiri. Gue cara ngolah awake dhewe sering menyendiri. Iku. Apa sing ndek batin upawa apa sing ndek kakarepno iki seneng menyendiri. Intine niku para dulurku sing duwe weton Minggu Wage aja sampe nyerah intine, aja sampe nyerah. Try coba gede. Cobane gede. Tapi aja sampe menyerah, dilakoni wae. Intine, kok nek wis ketemu lan dalane genah kan ngono. Intine dilakoni, disyukuri ae. Iku karaktere weton Wage. Sifate kaku, gak gampang diatur. Ngono. Nggih. Salam rahayu.